Subosito Donga Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 29 Maret taun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 18 ayat 9 tekan ayat 14. Dek jaman isih novis biyen, salah siji kamangkoganku yaiku nalika bisa misungsungake lagu kang becik bareng kanca-kanca novis liyane jroning pahargyan mih suci. Aku bungah rikala umat padha kasengsem nganti mlungu. Iki katon cetha sinawang saka bangkukur papanku sak kanca tugas kang papane kagawe luwih dhuwur timbang bangku umat. Rasane gembelu sirahku. Luwih rikala dikeploki umat. Wektu iku jan kaya enting sembriwing rasa awak iki. Nanging pranyata awit sih pepadang dalem Gusti jroning waosan dina iki, jebul wektu iku aku lagi tiba jroning dosa kasombongan. Aku dadi isin dhewe. Pranyata wektu iku aku ora sembayang, ananging luwih trepe amung pamer kawasisan nyanyi marang wong-wong kang lagi padha sembayang. Atiku ora munjer ana Gusti, ananging munjer ana awakku dhewe kang ngelak urmat lan puji. Pranyata prastawa saemper pengalamanku cecala nate dumadi 100 taun kepungkur. Nek ora nate dumadi lan ora nate nyumurupi piyambak, ora kira Gusti Yesus migunakake prastawa iki minangka pasemon lan pitutur. Kang ndak karepake yaiku bab wong Parisi kang sembayang ing padaleman suci. Sacara tata lair dheweke pancen sembayang, ananging sacara batin ora. Dheweke luwih trep sinebut pamer kesalian ing ngarsaning Allah tinimbang sembayang. Kudune wong sembayang mono ngrasuk sifat andhapasor kaya kang katindakake juru mubaya kang uga ana padaleman suci kono. Tumungkul rumangsa ora pantes lan ngrerepa nyuwun pangaksama. Dene wong Parisi iki pancen beber kasunyatan anggone nindakake poso seminggu kaping pindho ngluwihi angger nanging dipamer-pamerake liyan. Sawijining penafsir kitab suci ngandhakake menawa rikala wong Parisi poso raine diwedhaki putih lan panganggone digawe lungset banjur mlaku-mlaku ning papan-papan karameyan kayata pasar. Semono uga bab netepi pakon pro 10. Wong Parisi menehake sak pro 10 barang-barang minangka pisungsung senadyan ora kawajibake. Nanging pranyata kapamerake ing ngarsaning Allah. Lan iki ora gawe rena penggalih dalem Gusti. Siji meneh kang ndadekake Gusti ora rena mring sipate wong Parisi. Rumangsa luwih becik lan luwih bener tinimbang liyan. Gusti luwih rena nampa sembayange juru mubaya tinimbang sembayange wong Parisi. Gusti mbiji sampurna dongane juru mubaya tinimbang dongane wong Parisi. Para sutresna PLM kinasih, wis kabeber dening Gusti Yesus endi sing prayoga lan ora prayoga jroning sembayang. Wis kabeber endi sing sembayang temenanan, endi sing amung pamer kasalean. Wis kabeber uga endi sing kumalungkung jroning sembayang lan endi sing andhap asor. Gusti Yesus uga wis nuduhake endi sikap sing prayoga. Mula saiki gumantung kersa panjenengan para pandemen PLM jroning nemtokake pilihan lan ayatan. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembanuwun awit piulang wigatos bab Subosito ing salebeting ndedonga. Kawula sadar bilih saklami menika sacara batos kawula kadhangkala gadah sikap kirang prayogi kados tiyang Parisi. Kawula renggono sifat boten prayogi menika sarta nyuwun mugi kersa ngapunten kalepatan menika. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.